sinden apik keseselan sinden paut. Jadi gerakane ora iso padha. Cilaga ya, Mas. Iki bengi iki ngaturake bintang tamu. Ya, sing wis malang melintang. Ya malang ya melintang ya. Ya malang ya mujurna. Iya. Panjenengane masih ana. Masih ana, wah. Sehono Nugroho jarine. Iya. Ya wis ora apa-apa ndumpleng jeneng ya wis ben. Ya mangga. Ya masih ana katuran jono. Mangga mangga masih ana. Tindak mriki kula rencani. Sehono saking ima kili. Masih ana pancen. Edan njaluk mek. Kok saya lemes ta rumangsaku? Rumangsa wis duwe kok nyileh aku ya krono. Apane? Mik ta. Oh iya. Lah dijalke ta? Ah iya, sing seneng ganggu kok ya. Seneng sapa? Mik. Iya, iki Pak. Marai ra ngantuk. Apane? Mik. Mik kok marai ra ngantuk e ngapa? Kopi mik. Ah iya. Anjir. Eh durung kopi iki marai ora ngantuk. Ora ngantuk. Nek kadang kala ya sok dicampur barang sing marai ngantuk. Nggih. Ning marai ora iso nikmat. Ya iso kok ya. Kok iso? Kopi iki marai ora ngantuk. Nggih. Ning kadang kala menungso iki sok serakah dicampuri barang sing marai ngantuk. Lah, rak manglier ta? Heeh. Apa barang sing marai ngantuk? Sing marai ngantuk. Udu. Kok jurendo melek. Ayo gonta ganti susu murni. Hah? Se do cerdas e. Nek bang bisa kaya ngono. Ya nderek Mangayu Bagyo. Tangga Parso Desa ngendi Mbak Siana? Triwidadi. Nah, nggih kaping. Ah mboten mangertos. Lho lah kowe iki salah ning kono kuwi. Mboten salah Mas, kula wau nggih dikandhani ning kepinten nggih ngoten. Namung dikandhani Triwidadi niku rumiyin kelurahan 3 dadekke 1. Oh. Dadi sakniki dadi Triwidadi. Kelurahan 3 iki ngendi wae? Oh kada Mas. Niku wonten 3. Karang Kabolotan. Kowe ora sembrono lho, ya ngurukke tenan lho. Nggih namung ngoten menika. Oh, kelurahan 3 dadi siji. Dadi siji. Ya. Menika berdirinipun Bardur Setut. Bar apa? Bardur Setut. Dur Setut ki apa? Ya, tahun pira ngoten. Pokoke 3 desa jadi setunggal. Jadi setunggal. Nah, sekarang sudah berusia 73 tahun. Lah niku, kula kelingan 70-e. Jenengan tiga. Sampeyan iku nek dadi bintang tamu ya kudu nyatet kaya ngono kudu dicatet. Pun kula catet ning paule nyukani nggih ngoten niku Mas, ampun nyengeni kula. Kula ora nyengeni. Kula niku wong ijen e. Lah ya ngerti nek sampeyan dhewe niku ngerti wong sampeyan niku jadwale. Mongko kula ijen niku ora ana kancane. Lah sik to. Sampeyan dhewe niku mergo ora kok perkara piye-piye. Ning sampeyan niku jane dagelan cethil. Kok cedil? Lah kudune nek ditanggapi ya golek pasangan. Sing sampean emoh dibagi dite dipek dhewe. Lah niku klentu, Mas. Kok klentu? Klentu niku. Perkiraane rak ngoten. Heeh. Aja ta. Ning mboten, Mas. Mergane? Ah malah nggono loro tetep siji sih, Mas. Nggono loro tetep siji piye maksudnya? Angel, angel. Kudune nek nanggap wong loro, heeh. Iki upamane 100 gitu, Mas. Heeh. Dadi 200. 200. Bareng ijen. Ha. Tetep 100. Oh niku. Ya mboten napa-napa. Ora apa-apa. Menika kangge ngukur. Mengabdi seni karo budaya ya aja diukur nganggo ukurane dhuwit. Mboten sadukur nek dhuwit ku ukurane nggih semonten nika. Ha iya. Atusan ya ambane semono. Klitik ya semono gitu Mas. Maksude aja diukur dhuwit ki sampean le pentas ki aja diukur rokae dhuwit. Nek wis sago ya sago. Sing penting sago Mas kula. Nek sampean kurang njaluk kula, ora apa. Ayo isin to. Wong padha-padha tanggapan dhewe-dhewe kok njaluk. Upami kurang mawon ngoten niku. Ha kira-kira kurang ora? Lho.
Nah, seni niku rak rasa to, Mas. Engkang dipun gunakan menika rak rasa. Seni sentuhan rohani. Betul. Menapa menawa kangge rasa. Ah panjenengan nek nyukani kok kula tolak, rasa kula rak mboten sekeca. Nek mboten nyukani, rasa panjenengan kok kebangetan. Wis rekake tak pancing-pancing malah aku kena dhewe. Ya ora apa-apa. Mboten namung kangge hiburan. Ah. Mergo apa-apa ki nek ora nganggo hiburan ki bakale ngene, Mas. Sing jeneng penyakit apa wae kuwi nek angel tambane. Kuwi tambane jane mung gampang. Atine ora kena susah, atine seneng nek iso guyu sing pan, sing paling banter, banter terus sing lek. Aku edan. Oh, kebablasan niku. Anjir. Anjir Mas Leres. Apa-apa lara apa wae engge dinggo seneng mesti mari. Mari. Ana lara kon mesti ana tambane. Nggih. Nek ora ana tambane ora ketemu kula. Nek pipane dawa. Ya ora apa-apa kok ya. Ya dalang. Iya. Iki eneng nawala Mas Yono. Ya. Diwaos biyen saking Pak Giri Plombongan. Sugeng dalu bujange keparenga badhe nyuwun lakon saking gunung Kembang Rawe katur kagem Pak Lurah Triwidadi lan warga masyarakat Triwidadi mugi taun 2020 Pak Lurah majeng malih matur sembah nuwun. Wah, ya iki apik iki. Pak Giri. Ya. Oh, ya mesti jadine iki. Diaturake karo tetembangan Mbak Siono ngondak. Oh, cing cing. Oh, kathah sanget e. Wah, enom kabeh iki. Eh. Enom iki kae es seger kae iki. Obatake degan wae. Nggih, nggih. Kulino klorin dadal degan Mas Ali. Ha iya. So tak goleke uang ya. Tak goleke sinden men jegleng ya. Ya nggih. Ya. Ya sik. Iki mungsumu beda dengan yang lain iki. Wah, nggih mboten ana kula. Lengananmu ra ana kabeh iki dolan. Mboten napa TKT ganti lengganan. Heeh. Coba, coba nek ben ora jenuh. Ah coba Mbak Ayu, ayo. Ha, wis iki. Wis aku ngrungokke suarane Ayu karo Siono iki nek rekaman iki kaya nom-nomane Mbak Basya rumbok berenjak. Lah ngapae? Seneng aku. Ya yo. Eh kok niku? Ah sapa? Jare anyar. Anyar. Ini rikir-rikir iki. Wis jan ambek tenan iki. Lah ya ora apa-apa kok ya. Oh, cukup kemi ya. Milih mike. Milih sing endi? Mbangane kleru aku disengeni meneh. Wis nang kono wae. Lah ngapa? Ben sing ngunen. Eh, didukke ora? Dukke no ya. Didukke? Didukke? Ngisor pon dhuwur. Ya nek didokke iki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Ya rada mentul sithik iki. Ya karang sikile iki ana gajine. Sikil kok gaji. Lah gaji iki rak ya ora nggon sikil. Anggon apa? Anggon ngendi? Nek jeneng sikil iki kekelan. Nun aku ora kerep nggo mlaku. Ya sesuk dilakokke. Alon-alon. Alon-alon ya Pak De ya. Nyeh. Seneng aku. Kowe yuk. Agene mau tak jodhok iki kok emoh. Ini ya seneng. Suwe-suwe ya saya piye. Piye? Aku piye Pak De? Eh? Aku piye? Saya suwe saya lemu busana. Tata riase iki saya apik. Ayu kowe. Aku tak ayu. Ayu. Heeh, mbok biyen-biyen wis kok ya kedisikan sik keswan. Ora kaya biyen-biyen gak ayu ayu iki kayamu ya apa? Awang omah mung kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan iki kok. Duwemu apa, Pak? Senajan kompor rak marai panas. Nah. Apa-apa ati iki nek dingin ora klakon. Nek ati panas semangat ya rayu. Ya. Oh. Rayu. Oh,
kok ya itu muntir ngono. Ning wis jodoh, jodoh kuwi ora muntir, ora bengkong ya ta? Ning tresno kinestrane apa kuwi? Piye le ngomong ki piye mbok dibenake sing kene omongan ki ya? Dibenake apane? Tolong benakna ya. Tak benake. Heeh. Moh teles. Heh? Teles. Teles? Heeh. Tak lapese. Ada untune gingsel edan. Gramu ya iya lho. Oh gingsel kok 8. Ora ya. Iya iya iya. Nggih, iki kon ngopo Pak? Kon ngopo iki? Nah anu ya ora awake dhewe iki ngomongke berase isih pontek. Berase. Lah ya omong-omongan sing ana hubungane ning seni budaya. Oh iya, lha iki acarane apa to? Heh? Sok meneh ki ngrungokke. Piye ta? Dadi sinden ki nggawa cathetan. Ora lho, maksude iki. Maksude iki acarane apa? Nah, mau nek ora ngerti tekon. Lah aku saiki tekon. Tekon ki kudu karo sing ngerti. Lah sampean ora ngerti? Lah ora. Aduh, ya aku apike tekon karo sapa? Tekon karo Yuli Mbok. Lah niki acarane napa, Yu? Lah apa aku ngerti? Kok ora ana sing ngerti? Eh? Kok ora ana sing ngerti? Ayo kabeh wis do lamur kok, Yu. Ayo wis tuwa-tuwa kok ya. Alah ya wis apike nembang. Nembang. Nah, iki ana Camping Gunung Jenglengke. Ya. Kon Jenggleng, Pak Dik. Sopo? Ya awak dhewe iki lho ya. Iya ya si Kompang kok Jenggleng-Jenggleng. Ya ora apa-apa mah kepenak to. Ampuh. Wah. Lho maksudnya iki nek tembang dijenglengke iki rak ya kepenak. Tegese ditabu karo karo dijenglengke jleng. Ya ta? Iya. Iya. Ora mepet-mepet rono. Lah ngapa aku seneng mepet kene iki lho, Pak Dik. Heh. Seneng aku mepet kene iki. Katut kowe. Hah? Katut apa? Lah ngapa? Plerokane. Anggrek mayang cerit merit oke ledok ngoyak lerok cerit ngono heeh aku iki nek ngelokke ya kleru kok mlerok ya mlerok tok mlerok kok metu banyune cerit aku ora omong tenahe blekku wis teles kabeh aku ki ora omong metu banyune ha kok cerit cerit itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono ra kur monoton nang Inggrisi cerit ateges plerokane iki teles wah tajam wah tajam ya aja cerit nepi ya Mas slep ngono slep ki slep ki kepiye to Pak alah iki aku le ciloko to slep adalah apa jelasno sesuatu yang yang apa? Nesep ngono. Yang mlebu ngono lah. Mlebu ngendi? Ha iya mlebu kon rembuk. Oh, aja mancing angang to. Ayo. Kene iki wis pirang-pirang minggu kesepian iki kok. Lah ngopo? Bojoku luwe, Mas. Oh, nang ndi? Jakarta ya? Woe, nyambut gawe. Nusul anaknya kangen lah kok marah kangen ro bojo aku. Kowe berarti dhewe nang omah. Dhewean, Mas. Oh ya so. Ning apa ora wedi? Ati panganggur to, Mas? Heeh. Kula gelem ngancani. Oh nembang to iki, Mas. Niku kempling, Mas, nggih. Berarti Pak Dhe nang omah dhewe opo piye? Pak Dhe saiki nang omah dhewe. Sudah terbiasa. Oh, tak ancani opo piye? Makan-makan sendiri. Cuci baju sendiri tidur aku sendiri delok-delok ya sendiri ora ana lagu kok nganggo delok-delok ora lha iki dijawake Mas oh iya santai wae Mas santai ibaratnya Mas Roma Irama aduh santai oh lagune piye lagune teng tulek ding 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 adang dang du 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 du
Ora guna yo sak ngerti ku ora ngono kuwi kok. Piye to, Mas? Dang tenet. Dalane dalalang. Tenet dang. Tente u dang. Aku ora kur musik tok, lah aku campur kendang barang iki mau. Wah, berarti cangkemmu amot gamelan to. Wah, ngantek mucu-mucu kebak gamelan. Asing dan wet amplok kok. Apa jajal ayo dimplok. Tegese suarane. Oh, suarane. Kok terus ayo kon ngemplok. Aku iso apa mbok mplok? Eh? Aku iso apa mbok mplok? Ora, aku kok ndak mah dadi togok. Lah kok iso? Eh? Kok iso? Ayo ora sedung. Terus anu long. Lah aku ki cilik lho, Pak De. Oh, cilik ta. Ayo. Ramping. Ramping yo. Ayo. Ayo black boot. Apa? Black boot. Apa kuwi? Black boot iki blabak ning sing ngelo iso diklothok. Ayo, sampe guna. Sampe guna iki. Rasa aja dirasake kuwi. Neno-neno. Sing penting awake dhewe bahagia. Iya. Neno-neno ya. Nadane sepira? Eh? Nadane. Ya sak kuatmu wae. Apa-apa kok aja dipaksa. Roma Irama bilang santai. Yo. Sabar. Jelas. Napa-napa santai. Apa meneh rung rokok. Sakarepku kok ya. Mbah nggih manut sakarep sampean kudune. Oh, dalang udut kok dilokke. Nggih pun sakarep sampean soalé dielekke wong tuwa wis ra gugu wae. Wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa kok wong telo. Wong teyo iki piye? Lho, tegese telo iki wis tuwa, Mas. Enggak. Wis gak capek gunung kok. Gak capek gunung mangke krungu suaramu ki seneng e yuk. Rasa ngepe. Suara kok wis seneng lho. Eh? Aku rong nyuwara ya. Iki lho le marai kejak omong. Piye to? Rapi piye? Lah aku ki tekon sing urung dijelaske, sing aku rong jelas ki tak tekok. Tekono, engko nek iso tak jawab. Lah iya. Piye? Mbok ngomong. Lah malali to pertanyaane. Sok menehi nggo buku. Ya. Saben bengi. Ane ndi yuk bengi-bengi. Matun. Matun kok bengi. Mah cokot kobra. Gede apa cilik? Ah. Ya manut kobrane yuk. Wes. Wes gawe nyanyi, nembang. Yo aja galak-galak to yo ndak cepet tuwa. Aku ki ora. Lu saking semangatku. Ini nyenyek banget ta iki. Kok cepet tuwa. Ha ya wis gaekan kok. Nyawang. Kurtekno kerep seneng-seneng dadi ketokno. Ayo yuk terus. Nyawang. Ko karepku ki arep jenggleng kowe ning wis ora aku wowo. Ya kudune iki dipaske. Sing ngakon kowe ya. Mesti sale le senior kowe. Awas kowe. Sing ngendang ndi? Mula digatekke. Ha iya yuk. Oh, aku ning mburimu ya yuk. Ngapa? Oh. Neng buriku ngapa? Dadi kaget iso gujengan. Gujengan. Gujengan napa neng buri? Neng buri kok gujengan? Eh? Gujengan klambine lho, Mas. Lah kok klambiku suwek ya. Kuwi sing tak angkat. Ngetenah ketok. Embo yuk. Wis rong minggu ae yuk. Lah ngapa rong minggu ra ngapa? Ah, ibune kerasan menek. Ya kek kon mulai. Eh? Kan mulai. Ayo sesuk. Nah,
kok disusul ora iki dhewe to sindenku ya ana sing dhewe ya kesepian sapa kae pojok bubras kae yo dhewe lho rasa to omongi wis wong tuwa iki rasa dikandani aku wis ngerti oh aku ora tok jak mdono wayangan terus mas engko tuwas nang kono ya weruh wong turu kene kelop-kelop kok Eh anak ya. Yen mamajang mong karo janur pune. Yo. Pas. Pas to. Nek nek pas kepenak. Penak ta. Tengangane kuncine iki nang nggon wayang. Oh wayang. Nek aku ndelok ngene iki ya tak inceng ge. Mbah sak jleng aku ya jleng. Maaf. Kok malah maaf ki piye? Kudune kowe iki njaluk matur nuwun kok maaf. Ane lah tak bareng iki ora pas kowe mau. Matur nuwun. Kuwi di batin kowe kena. Soale kono ya kur batin to, Mas. Jleng. Nek lahir no, lu ngamplop. Yes, tetep tok-tok ra krungu kok. Nek tak ngono kuwi langsung. Nah, penak yuk terus tak ngetke terus kok iki. Engko bosan. Engko bosan. Wong agek ngemake kok bosan. Cengkokmu ki lho yuk le tak seneng. Piye? Heh, iso metit. Kembang. Ih. Aku seneng nek metit-metit ngono lho. Ha iya. Patok, Mas. Kok watuk ngopo ya, Pak De? Kok watuk ngopo? Ya mergane duwe tenggorokan. Tenggorokan itu batuk. Dikarenakan bisa bakteri, virus, atau rokok. Nek Pak Seno kenapa? Nek kuwi ya bakteri, virus, ya rokok nek. Mula Pak ampun ngerokok ndak watuk. Bayi kae ora udut. Watuke ngiki. Oh iya ya. Bayi. Heeh. Kae mergane ora ngerokok no. Ora ngerokok. Oh nek upama ngerokok watuk nek bayi. Ha nek bayi kae ora ngerokok watuk. Homo. Hooh. Bayiku kae kur wae nge. Ra sehat berarti. Heeh, Mas. Pacitan. Kulino mepet rono dadi ketidak-tidak. Direne yuk. Jebale jebulane. Kene ana sinten? Heeh. Maaf. Piye nubruk apa piye? Ya ora nubruk kok ngidak. Oh, ngidak apane? Apa ya mu? Ya kok rasane mak kenyil. Berale tak idak cilik. Nek gedhe nang jeblok. Mboten Mas, enggak jeblok dadak ngerambangke. Serik ya serik. Ning iki pementasan iki grup. Dadi kerja sama. Grup kok kaya WA grup. Eh? Apa ndek pulsa Mas? WA kok nggo pulsa? Orang aku ya. Ora ya hari gini kok pulsa. Apa ya yang benar? Kuota. Kotane ngendi kuwi? Eh. Kudu kuwi ya. Apa ya? Kuota. Oh, kuota. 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 Ngerti tegese kuota ora? Ora enak piye? Kuota iki ya sing sok dienggo WA WA kuwi lho, WA-mu. Oh. Aku ora tau WA WA-nan nok kowe aja njaluk ya. Ora ndek WA. Ra. Ketinggalan zaman. Ah, kuwi kleru. Ora ketinggalan zaman. Lah piye? Aku langsung tunduk poin apa enenge kok. Tunduk poin piye? Seneng ya langsung ndes ngono wae.
kenal ora apa ora wis padha wae kok. Wah ya men nekat lho. Nekat Mas niku nggih. Ya. Ayo ayo ora apa-apa. Iya kok sike alon-alon. Aduh mripate. Kaya boneka ya. Lah. Dianten iso lintrik-lintrik. Aduh. Heeh, nritit ya. Kok Mbah Buyut ta? Ayam plorok-plorok, heeh. Ya dinteni ya. Keju e. Keju. Kena angin. Kok tatut-tatut ngono ya. Kendange kompak ro aku. Kanca kok ya. Endi carane kompak? Nek-nek gamelan iki kompak. Heeh. Ning limbuke lera kompak. Ora kompak. Ah nglimpekke kok. Ya mula aja disambi omong-omongan nek urung dicenglengke. Mau ki kontene kon ngomong Mas, ora kon meneng wae kok ya. Mengkene disengeni. Serba salah ya. Serba. Awas ngidak. Ngidak apa? Kabel. Ya ora apa-apa ya. Yo ndak lali. Pacitan. Mbok pisan-pisan jenengan. Pacitan kene lagi suarane apik sarwi wah ngopo ngopo ora nganggo tik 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 anak tidur tidur kok ning mburiku ki ngopo. Aku cah isinan kok. Mesti aku amping-amping. Oh, terus? Adik dudu. Dudu-dudu wani saka mburi wae. Nggih, Mas. Nggih, seneng nggon kenal pot. Ngopo ae? Aku kaya kelegan banget. Biar penyanyi dangdut ya. Pisaneh Pak De. Datang nanti. Panas. Mau. Cakepane iki tekan panas. Panas. Engko ta? Nganggo napas. Oh iya. Panas. Udan. Ya. Panas udan, udan panas. Ora laras. Lho pita. Iki lho karo gendere iki dilaras. Panas udan. Wadha. Beda yo. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Ora. Oh ya wis aku arep muni ya. Aku ket mau tok paido terus mangkel aku lho. Aku ki dalange udah jari ngeyel. Aling-aling. Capek ngawur nadane dipaske paske meneh ayo ngono capek ngono kurang dhuwur wis suluk man ya lho kowe domongi ngaya lho capek ning wis cetok kuwi blasuke ta. Alah iki. Aku percaya rayu. Percaya aku ya Pak De ya. Ngono. Ya. Gek wis sing mik sowa ora ono. Aku. Mi sowa. Bayu.
mane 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 mane. Sampean po aku. Ayo kowe, kowe ora ngono diblasoke sih. Aku jane pinter ning ora percaya diri dadi ning diblasoke. Waduh gaya. Jangan enggak dipercaya. Mas dadi sinden kok aku. Inu mane banyu bene. Ya nek masalah joget pancen iki biyen lulusane lulusan jurusan tari dadi joget mesti apik. Ya jaman berjuang. Wah. Ketan wedang kowe ora? Ora ana wedang. Syukur bisa
aku rung tau ngerti wayang wong Sinta, ora ono gandrung Sinta nganggo caping gunung. Sinta. Ya wis sak karepmu. Aja nganggo caping gunung. Lah nganggo apa? Rasa gandrung. Heeh. Gek disyukurke wae. Terus salah jengipun sumene. Sumene iki arep nyogok sapa? Ora ngene ya. Ha iya entek-entekan nek nyogok piyai semene kok ya. Wae nggih. Ha iya. Kula sampun, Pak. Sampun, monggo. Undur wonten papan. Wis ya, Pak De ya. Oh, hati-hati ya. Sok ketemu nek. Iya, iya, ya nek isih ketemu. Aku ketemu rak kur karo dalange tok ya. Dolan ya Mas, mancing ya Mas. Heeh. Karo nanggap bintang tamu ngono Mas. Mancing kok nanggap bintang tamu. Ndung apa ora? Iya.